Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a وعلى آله وأصحابه الذين نالوا السعادة الحقيقية في الدنيا والعقبى. اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بقدر عظمة ذاتك في كل وقت وحين. أما بعد. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, alhamdulillah kula panjenengan sedherek saat menika nampi pinten-pinten kenikmatan arupi kesehatan, kesempatan sehingga kula panjenengan sedaya saged sareng-sareng rawuh wonten ing menika majelis. Mugi-mugi anggen kita sami rawuh menika dipun caket dening Allah dados amal hasanah kula panjenengan sedaya. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, kados biasanipun saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin, monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'an ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa anshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya kathiran nawali ya hasanan fi ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumma Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Para bapak, para rawuh, para sedherek-sedherek, wonten ing pengaosan ingkang sampun kita bahas masalah humul utawi penyamaran. Dipun dawuhaken dening Syekhul Athaillah Sakandari, idfin wujudaka fi ardil humul famana data min malam yutfan la yatimmu nitajuhu. Idfin mendemo sapa sira wujudaka ing wujud sira fi ardil humuli ing dalem bumine penyamaran.
Fama mongko utawi apa ae nabatakan tukul apa ma mimma saking wiji lam yudfan kang ora dipendem apa ma iku layatimu ora bisa sampurna apa nitajuhu buaena mendeme wujudmu nenggone bumine penyamaran. Tegese penyamaran itu supaya kula panjenengan kon nyamar. Tegese nyamar niku ora ketok. Tegese ora ketok niku ilange pengakuan. Pengamale tetep dilakoni, tapi penisbatan amal dumateng aku niku sing kudu diilangi. Gila mboten ngoten ngamal sing tukul niku wau. Nek enten wong ngamal kok sing muncul aku ngamal ngoten. Niku upama niku enten buahe, niku buahe niku mboten sempurna. Malah sing kathah mboten iso tukul. Kok iso tukul kudu dilem wong. Ngoten nggih. Kudu disemangati wong, dilem diomong-omong wong akeh gelem budal ngamal. Kok sing dibutuhne niku duduk ngamale ternyata. Sing dibutuhne niku wah sing muncul saka ngamal niku terus ditemplekne teng kemarmane akune dhewe-dhewe niku wau. Termasuk salah setunggalipun bentuk ibadah sing paling abot niku ibadah sing pancen nafsu niku gak oleh bagian. Ibadah sing kira-kira nafsu mboten oleh bagian niku sing paling abot. Mulane sok enten kasus nggih nek wong keri ora salat jamaah ngoten mboten muring-muring. Tapi lek keri ora jamaah haji wis kadung daftar ngoten niku iso gelo isin pirang-pirang wulan gak metu ke omah. Wis kira niku lek enten nggih daftar haji wis daftar gak sedo budal ngoten niku koyo isin ngoten. Tapi lek dhek ora budal jamaah ngoten santai-santai mawon. Mergo napa? Lek wong budal jamaah napa jamaah salat niku mulih keng jamaah ora nek sing nambahi fasilitas. Tapi lek mulai keng haji niku terus fasilitasnya tambah. Kalau biasanya lah undangan tahlilan niku serodok teng pinggir lawang ngono wis pantes wis diceluk haji celuk bah ngoten kudu ning ngisor tawang. Berkaitan fasilitas tambahan niku. Tegese napa? Niku nggih ibadah. Jamaah nggih ibadah, haji nggih ibadah. Tapi nafsu niku mboten oleh bagian. Lek jamaah salat biasa niku nafsu mboten oleh bagian. Tapi lek haji niku bagiane oleh akeh. Mulane banjur semangat. Mergo enten unsur unsur keterkenalan, unsur popularitas. Sing keterkenalan popularitas niku niku sing dadi kemarmane nafsu niku. Mula sama niku dalam hal belajar ikhlas. Niku hubungannya kan kali soal ikhlas niku. Dalam hal belajar ikhlas niku teori sing paling cepat di latihan ikhlas. Niku dengan cara memendam diri, menyamarkan diri. Jangan sampai orang tahu bahwa itu amal saya. Ya orang kok berarti terus sama kudu duwe mboten maksudnya ya diusahane ya mriye antarane didelok wong karo gak didelok wong niku sami. Sami. Iki wonten dawuh saking Syekh Bishr Al-Hafi. Dawaken ngeten. Wa yajidu khalawatal akhirati man ahabba ayya'rifahun nas. Wa yajidu ora bakal nemu sapa wong. La yajidu ora bakal nemu
halawatal akhirati ing manise akhirat. Sapa sing ora nemu man wong ahabba kang seneng sapa man seneng an ya'rifa arep entuk ngenal hu ing man sapa anasu menungso. Enek wong ngamal tumindak senenge iku krana didelok wong. Senengane ben konangan wong, senengane ben dikenal wong. Wong ngamal sing model ngoten niku mboten bakal ngrasa manis. Mboten bakal ngrasa enten napa nges. Ngese ngamal niku ya. Enten nges nggih pendak dilem wong. Nek sepi jane wong ngelem ya nglokro. Kadang-kadang dhek wis kurban akeh terus ternyata respon masyarakat jane sing ngelem blas ngoten sok mben maneh wis ora begelem budal ya. Niku mboten krana napa mboten rasa manis niku wae. Termasuk malih Syekh Abu Thalib Al-Maki ndawaken mangkana haluhu ma'allahi ta'ala al-hulla talabahu wastahlahu kama yatlubul mutakabbiru al-izza wa yastahlihi idza wajadahu fa idza faraqa dzalika dhulla sa'atan faghayyara qalbuhu li firaqi halihi kama anna al-muta'azziza idza faraqa al-izza sa'atan takaddara alayhi aishuhu li anna dzalika aishu nafsihi. Yang sing hal tingkai selalu bersama Allah, yang sing pun atine selalu zikir eling teng Allah, sampai tingkah ino tingkah asor di hadapan Allah niku pun masuk di dalam tubuhnya, di dalam dirinya sudah semacam yo penake ngene iki ngoten lho, sampai samonten niku tiyang sing ngoten niku mesti selalu berusaha mencari suasana sing kira-kira asor. Bahkan dia merasa enak, nyaman kalau dia bertempat di tempat yang lepas dari perhatian orang banyak. Krana napa? Nggih kados iki. Nanti kula contohne niki upama nek wong sedang napa nggih pengen ketemu karo kekasih bisik-bisik nggih, pengen mojok ngoten niku mesti golek nggon sing kira-kira ora akeh wong ngerti ngoten lho. Karena dia sudah semakin merasa enjoy, nikmat dengan letupan-letupan kasih sayang Allah yang dia terima. Lalu hatinya sudah bermunajat, selalu merasa manis, ada komunikasi yang indah antara dia dengan Allah. Niku lek sampai dilem wong, sampai konangan wong, sampai dipuji-puji wong, niku kaya dene wong pacaran konangan wong akeh. Mboten enak. Dia akan lebih merasa enak kalau pertemuan dia dengan Allah. Termasuk ketika dia amal itu sama sekali tidak ada orang yang reken. Dia merasa manis dan selalu mencari cara seperti itu kangge memuaskan napa? Memuaskan nurani sing selalu kepengin sambung dumateng Allah. Semanten ugi enten tiyang sing pun kulino sombong, kulino wah, kulino didelok wong, kulino tampil di hadapan orang banyak, dan dia merasa jaya dengan cara itu, maka dia akan merasa enak dan hanya bisa merasakan enak apabila banyak orang. Nandani apa-apa iki pengin kabeh duruh. Lah ora nek wong roh ora enak nandani apa-apa. Sampai-sampai ya mbak niku kelangan suasana takabur niku wau. Kelangan suasana didelok wong akeh. Kelangan suasana menyendiri. Maka hidupnya akan ruwet. Lan kathah tokoh-tokoh sing mati niku ternyata mengkrono ya mbak terisolir. Sejarah sinten Napoleon niku mboten krana ditembak, mboten krana napa-napa, krana diasingkan di pulau terasing. Nggih. Akhirnya mboten patek kenal piyambake niku monggo mati karepe dhewe.
Mergo kadung kulino ngalor ngidul di Sanjung wong, ngalor ngidul di Lem wong, niku lek terputus kalih pengalem niki uripe iso entek macet. Ngoten. Karena penyemangat hidup dia ya hanya itu. Mergo napa? Mangan wis enak, sembarang wis kecukupan, ngoten lho nggih. Maka yang dicari dia sekarang tinggal napa? Nggih, pengaleme wong niku. Lah kari-kari pengaleme wong entek pisan. Ya terus semangat hidup lokro nggih, loyo akhirnya suwe-suwe cara lampu ngoten mendrit wis entek. Cara sakniki napa lek Mas Tani niku? Post power syndrome nggih. Jadi asalnya jadi lurah moro-moro dadak oleh SK dicopot ngoten niku nggih. Malah penyakitnya teko kabeh. Mergo semangat hidupnya pun turun. Nah niku dari segi kehidupan wajar mawon pun ngrekasane. Lha napa malih dalam soal perjalanan musul dumateng Allah. Dalam soal tiang niku badhe masuk ke wilayah ketuhanan. Karena wilayah ketuhanan itu wilayah tauhid. Yang namanya tauhid itu murni. Yang namanya murni itu tidak ada yang campur tangan. Yang namanya tidak campur tangan itu sama sekali tidak ada yang terlibat. Termasuk mungkin anak, istri, bahkan siapapun mungkin tidak pernah ngelem kepada dia dalam soal yang satu itu. Dari lahan lewat jalan yang seperti itulah orang biasanya lebih cepat menuju kepada Allah. Sampeyan tingali para nabi. Sedaya nabi nalika badhe nampi pangkat kenabian mesti dening Allah dimasukkan dalam suasana yang terputus dari harapan-harapan orang wadak biasa. Nabi Musa arep dadi nabi niku nggih asale dienakno mlebu teng istanane Firaun moro dadakan kena kasus matane wong sampai keloro-loro lelono sampai kepanggih moro tuane Nabi Syuaib nika. Suasana itu menunjukkan bahwa para nabi itu dilatih oleh Allah untuk terputus dari pandangan-pandangan selain Allah Subhanahu wa taala. Cobi kanjeng Nabi Muhammad saderengipun Isra Mi'raj. Abu Thalib disedani dening Allah. Siti Khadijah disedani dening Allah. Napa di antara hikmahe ngene iki? Karena kanjeng Nabi badhe dipun timbali Allah langsung nglebeti Isra Mi'raj niku lek iki ana Khadijah ana Abu Thalib lak kaya-kaya olehku dakwah, olehku mengembangno agama lak karena didukung wong loro niku. Itu namanya masih ada yang campur tangan. Lah Allah enggak mau. Lah enek wong arep sowan sebo kok isih duwe pisowanan sak liyane Allah niku Allah mboten kersa. Mulane biasane wali-wali sing dipilih dening Allah, nggih tiang-tiang sing dipilih dening Allah dados tiang saleh niku mesti diuji. Nggih, diuji untuk lepas dari seluruh keterkaitan. Mulane lek enten sing tanglet, niki enten sing menane pas bicara soal Gus Dur nggih, enten sing tanglet. Terus pundi menurut pendapatnya Pak Imran, Gus Dur iku kok difitnah terus ngoten. Wong niku sing dilatih pancen Gus Dur. Maknane Gus Dur iku ben-ben tergantung dateng sinten-sinten saliyane Allah. Nek karek bejo-bejine Gus Dur saged ta mboten ngoten. Lek Gus Dur bejo nggih insyaallah saged. Justru Gus Dur enggak punya harapan lain selain Allah. Niku berarti Gus Dur bejo. Tapi lek Gus Dur gupo ngoten. Kelangan sembarang kalian kok isih gupo berarti Gus Dur perlu latihan malih. Mboten mawon mboten usah tinggal-ngel. Nggih ngangge dawuh Gus Dur ki apa? Gitu aja kok repot ngoten. Iku bentuk-bentuk ngoten iku mesti. Mboten enten critane wong badhe naik derajat dekat pada napa wilayah ketuhanan. Nek bahasane teng mriki niku wau nitaj nggih, hasil dari suatu amal untuk bisa dekat kepada Allah tidak mungkin bisa dilampaui begitu saja. Malah menawi jenengan nggih sing nom-nom niku tahu kenal sing jenenge Al-Kabun nggih. Al-Kabun. Ya. Tokoh mafia terkenal. Niku mawon piyambake justru operasi-operasi mafia nggih mateni wong macam-macam perampokan reno-reno nggih ngerampok bank
Mbak ini macam mafia ya. Itu justru bisa sukses kalau dia bisa delik. Gitu ya. Sampai orang tidak mengenal siapa yang melakukan ini moro-moro hasil. Niku padahal kelakuan jahat ya. Kelakuan maksiat, kelakuan elek mawon kudu delik ya. Lha kok malah niki ngamal sing kira-kira badhe diaturke kangge alat usul napa sambung dumateng kasih sayangipun Allah Subhanahu wa taala. Mboten sakit lah. Terus istilah cara wong didol murah ngoten niku to angger wong roh ngoten biasane malah mboten patek enten regane. Ngamal niku lek larang niku malah arang-arang wong roh. Sami kalih minyak wangi niku lek sing murah-murahan ngoten ta nggih. Didol teng toko eceran ngoten nggih 10.000 sak botol ngoten. Tapi lek parfum sing larang sing ngono niku nggih didelikno padahal tawa mawon delik-delik. Nggih. Barang sing edi, barang sing larang niku bisane ditutup-tutupi. Kula panjenengan sedaya paham kalih niki. Nggih, mboten perlu menindakkan suatu perbuatan baik lalu punya harapan pengalem, punya harapan supaya eksis di tengah masyarakat. Niku rugi. Lek pengen eksis itu di hadapan Allah saja. Betul ya? Nah untuk bisa eksis di hadapan Allah ya harus menghilangkan pengakuan-pengakuan. Pengakuan apa? Nggak termasuk pengakuan terhadap amal itu. Lah kok ngoten nggih pergi jenengan teng donya niku nggih ngaku napa mawon kudu enten buktine nggih. Nggih. Enten wong ngaku iki tanahku lho. Lha kok ngaku tanahku. Lah wis tak pakoki, lha terima makoki nang ruang ya iso ngoten nggih. Tapi bukti kepemilikan sertifikat kan harus enten. Iya nggih. Sami kali kula jenengan lek ngaku takarub parek teng Allah. Kan yo kudu nek buktine. Iya nggih. Buktine napa? Setiap orang itu ingin mendekatkan sesuatu pada sesuatu yang lain, setiap orang itu ingin dekat pada sesuatu yang lain, maka dia harus meninggalkan sesuatu yang lain. Nek sampean ajeng marani omah kidul, ya kudu rela meninggalkan omah lor. Gitu nggih. Lho niku mesti. Jenengan kok kepengin budal teng sekolahan, ya kudu rela meninggalkan rumah. Pengen budal yang pasar, kudu rela meninggalkan rumah. Ingin berangkat ke Jakarta, harus rela meninggalkan Blitar. Tapi lek jenengan numpak mobil ditangga arep ning Jakarta, tapi pagahe maneman, lek wong Blitar gak ndelok aku. Nggih. Pagah kudu didelok wong Blitar. Gak kok Jakarta sampean mungkin lak nglupat teng Blitar mawon. Sami kali kula jenengan ngamal, padahal ngamal itu untuk Allah. Ingin mendekat kepada Allah, ingin takarrub kepada Allah. Lah kok terus pengen didelok menungso. Ajek menungso niku namung barang anyar, barang hawadis, barang sing gak duwe apa-apa lan gak enek apa-apane. Kados sing sampun pun kula aturke niku sakjane menungso niku wujude niku diwujudna. Mboten wujud sing sejatine wujud. Kok dienggo tumpuan harapan. Padahal wong badhe sowan usul dhateng Allah niku mau masuk ke arena yang lebih suci, arena yang lebih hebat, arena yang lebih jaya. Lah kok terima ya mbake tetep senengane kumpul karo kebo, kumpul karo sapi, nimpal. Gitu nggih. Pokoknya ndek wis wah dina minggu pengen sowan bos. Pengen sowan bos tapi pakaiane cek panggah pakaian nimpal mawon nggih. Mun saged dugi to nggih. Mergo napa kowe kok nimpal wae lah aku iki ben roh lho sapi-sapi sing tak ramut gendine ben roh lek aku arep sowan bos. Ini ku jenenge mboten murni, mboten ikhlas. Maka untuk bisa mempercepat rasa ikhlas itu, maka kula panjenengan kudu belajar memendam diri.
memendam diri, memendam eksistensi diri di hadapan makhluk, hanya punya keyakinan bahwa eksis nyata itu hanya ada di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah betul ngoten betul sakit. Dan nek ningali saking niki keranten pancen sing jenenge keterkenalan itu ada semacam fasilitas yang memang diharapkan oleh nafsu. Sementara untuk bisa berangkat menuju kepada Allah itu harus meninggalkan nafsu itu. Maka sudah seharusnya pun jadi sapase setiap murid, setiap tiang sing kepengin masuk ke arena ketuhanan, maka dia harus iskotul jah, harus iskotul jah niku melepas pengaruh itu dari hatinya. Artinya melepas pengaruh dari hati itu mungkin ya didelok wong karo gak didelok wong iki gak enek bedane ngono lho. Niku jenenge melepas pengaruh. Ora kok terus mari ngono njaluk leren ngono mboten. Artinya pengaruh ketergantungan kepada selain Allah itu tidak dihitung dalam hati. Lah niku lek pancen dadaan nggih angel ngoten lho. Artinya kok langsung atine sing dilatih kan nggih angel. Wong didelok wong niku menurut nafsu kenyataan lho nggih. Napa nggih saged kaya kula keten iki jenengan delok iku lho. Terus kula nganggep ala kabeh patung ngoten napa nggih? Gampang. Lagi angel, wong nyata-nyata wong lho. Kok terus kula anggap patung itu lagi angel. Ngoten. Mula ngoten. Sing sekasar di sketsa niku nggih awake dhewe sing delik dhisik. Dalam rangka latihan nggih. Dalam rangka latihan nggih. Nun jauh nggih mlayu mawon teng pundi daerah sing wong ki wetenge mboten kenal. Selama cek mulek mawon teng daerah Blitar akeh wong kenal. Mila lagi ngeten termasuk hikmah ibadah haji niku jane lak ngoten niku. Daerahe di mulya-mulyane wong telepon haji teng mriku kan lepas. Foto wong Pakistan, foto wong kono kan ora kenal. Jadi akhirnya wong niku saged murni lan ngomong munajat soal wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kecuali lek ya jadi ketua rombongan itu malah ning kono dilem wong terus rombongane ngerasa nampa jasa nggih. Niku untuk latihan khumul, latihan nyamar niku angel. Dan niki enten cerita dalam hal apa nggih? Mengapa orang itu sudah kadang-kadang sudah berusaha beramal pun gampangane secara wirid wis akeh, poso wis dilakoni, tahajud ditandani, sedekah dilaksanani, hampir seluruh amal saleh pun dilakoni, tapi tok halawatul dzikr halawatul amal, manis ngamal niku mboten muncul, mboten tukul niku napa sebabe. Iki wonten kisah saking Syekh Abi Yazid Al-Bustami kalian muridipun. Syekh Abu Yazid Al-Bustami niku gadah murid. Muridnya niku pensiunan wali kota. Benten wali kota berguru datang Syekh Abu Yazid Al-Bustami. Niku tenanan cara murid ngoten murid sing gethu sregep seluruh perintahipun Syekh Abu Yazid Al-Bustami itu dilaksanani, termasuk wirid nopo dilampahi, diutus poso dilampahi, diutus tahajud dilampahi, latihan zikir nopo mon dilampahi. Setunggalipun wekdal nate si murid wali kota niki wau pensiunan wali kota niki badhe sowan dateng Syekh Abu Yazid Al-Bustami. Nalika badhe sowan niku
pun diloloni lek sowan badhe maghrib golek kewengen malah gak ketemu. Sowaten badhe maghrib sowan Syekh Abu Yazid niku tesih teng pengimaman. Ajeng ngantos salat isya. Jamaah derek salat isya. Jamaah sanese sampun wangsul sedaya piyambane isih nenggo Syekh Abu Yazid Al-Bustami. Syekh Abu Yazid Al-Bustami niku salat sunat. Ditunggoni mawon. Bagi pancen wong buta nggih. Wong niku lek buta lagi kudu sabar ngenteni. Niki krana buta dinteni mawon ta. Syekh Abu Yazid Al-Bustami niku lek salat niku aneh. Bentuke salate niku aneh. Terus mulai badhe isya ngantos kinten-kinten setengah setunggal dalu napa jam kalih ngoten. Niku nembe sak rakaat. Mulai badhe isya jam setengah 8 nggih. Ngantos jam setunggal dalu niku nembe setunggal rakaat. Ki ngoten niku nalika jumeneng niku jumenenge mboten jejeg kangge delamaan. Kados jinjit ngoten. Kados wong di napa nggih ditarik kaya wong napa nggih kendat ngoten lho sikile terus napa kaya jinjit ngoten kados katut kedudut minggah. Sok-sok niku tangane nggih keranggian munggah-munggah ngoten tapi niku salat. Asal setengah dalu nembe asal setengah rakaat. Badhe niku diteruske malih. Mantos fajar nembe kalih rakaat. Badhe niku salat subuh. Badhe salat subuh tesih wiridan malih ngantos rabi siang nembe miyos teng masjid. Terus murid niku pun ngantuk pun. Pun ngantuk terus matur. Jadi sing sakjane pun menteng-menteng ing griya gadah masalah. Niku bangsa menangi gurune lek salat model ngoten niku. Si mantan wali kota niku mboten sida ngaturke napa sing dadi ruwete. Tapi justru badhe nangkletaken sing dialami gurune napa kok salate model ngoten niku. Akhiripun Syekh Abu Yazid niku cerita kuwatah. Iki tenggene kita pergi dipun ceritakan panjang sangat. Pokoknya ringkese Syekh Abu Yazid Al-Bustami niku nalika salat ngoten niku kali Allah Ta'ala dipun paringi mukasyafah, dipun paringi kebikak manahe semacam ngalami kados Isra Mi'rajipun kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kali Allah Ta'ala diunggahaken teng langit 1 2 3 4 5 6 7 saben masuk satu langit diklencer nih diduduhne keanehan-keanehan teng langit niku. Masuk langit kedua ngoten diduduhne keanehan-keanehan langit nomor kali sampai penghuni dikenal tokoh-tokoh teng langit niku ngantos langit sabitu ngantos minggah dateng Sidratil Muntaha ngantos saged pinanggih Allah Subhanahu wa taala. Salat sing niku setunggal rakaat. Mulane jangu nglancar langit cap 1 2 3 sampai kanu dadi napa ngasal setunggal rakaat. Matur rakaat kedua kali Allah Ta'ala diamblesne teng bumi. Diamblesne teng bumi dihubung-hubungne teng alam gaib ya, duduk bumi, planet bumi betul lagi. Situ maksud bumi niku alam rendah, alam bawah. Niku wates pinten-pinten lapis alam bawah. Sampai sing paling ngisor sini didudune kali Allah Ta'ala keindahan-keindahan lan keanehan-keanehan. Betul-betul kali Allah Ta'ala ditimbali malih diunggah malih tengene Sidratul Muntaha dipun dangu dening Allah Abu Yazid. Kabeh sing wis tak duduhno kowe sing wis mbok alami kuwi mau kabeh kuwi gaweanku. Kabeh kuwi keindahanku. Kabeh kuwi afalku. Wis kowe tak dudu kaya ngono
Karena kowe wis tak angkat dadi kekasihku, saiki njaluka tak kei. Njaluka tak kei. Ini biasa buatan matur, malah matur ngeten Gusti, menawi anggen kula ibadah niku tesih enten melek, kula kepengin mlebu swarga panjenengan, ampun panjenengan lebetaken Gusti. Menawi anggen kula ibadah tesih wedi dhateng neraka panjenengan, ya sampean lebetaken neraka mawon Gusti. Kula boten milih napa-napa, sedaya niku pangkatipun sami kalih kula. Sedaya niku makhluk, kula nggih makhluk. Lah terus karepmu piye? Kula namung kepengin panjenengan. Jadi sing mbok jaluk apa? Panjenengan ngoten lho. Ora kok njaluk kopi, njaluk gula, njaluk mboten, tapi njaluk panjenengan. Pun niku singkat ya, nggambarake dos pundi suasana keindahan bersama Allah itu begitu tingginya. Akhiripun si wali kota niku wau, mantan wali kota niku terus melek. Syekh, kula niki beguru dateng panjenengan nggih pun dangu. Lan sedaya perintah panjenengan nggih pun kula lampahi. Aurat-aurat napa mawon sing panjenengan perintahaken nggih pun kula amalaken. Nuwun sewu ngantos sak mriki niki sedaya amalan, sedaya ibadah, sedaya sing panjenengan perintahke niku kok mboten enten raos napa-napa to Syekh. Raos mawon mboten enten lho Syekh. Napa malih kok sampai pengalaman kados jenengan ngoten niku wau. Lah napa nggih? Nggih ngapunten saya napa enten ilmu sing panjenengan simpen dereng panjenengan paring kula, malah curiga karo gurune. Ya ngono ya kena. Dan mbok diparingne mawon. Ya percuma to tak paringono, tak paringi ilmu kuwi ora iso nampa. Lho piye saged to saya lho. Saya to sing roh ukurane iki lak aku. Nggih dicobi mawon to saya. Nggih ngayal pancen kadung kulino dadi wali kota nek tudang tuding lak penak to. Ya karena niki ketemu guru kok malah dituding. Dadi nafsune aku niku panggah dereng iso ilang. Ya dadi sok panggah ngayal mawon. Pancen ngamal niku sing angel lak manute niku. Lek bentuk ngamal niku jane salat niku enteng kok. Subuh niku ana rakaat yen namung ngoten niku bentuke to nggih. Sing abot niku manute niku. Asale bantalan penak-penak ngondur terus kon manut budal wudu niku sing abot. Sami kali niki. Nah, wali kota niku panggangnya ya mawon. Wis to, tak kandhanono carane ku supaya kowe iso ngrasakno nikmate ibadah. Tak kek ana teori kaya apa tetep kowe gak iso nglakoni. Wis to ngono iku malah wis penak. Tegese senajan ibadah iki ora nikmat, ibadah iki urung ana rasane apa-apa, tapi iku jenenge wis ibadah. Mbok menawa iku kena nggo sangumu sumber ning akhirat. Tapi panggah ngeyel mawon. Akhire ya wis ngene. Soal ijazah engko dhisik, tapi iki diuji dhisik. Lek ujianmu lulus, ya baru ijazahnya metu. Ijazah itu berarti dikai wewenang ngamalke wirid sing badhe ngrasakno nikmat niku wau. Tapi lagi ijazah apa ujianmu gak lulus, kowe utawa kowe gak sanggup nglakoni ujian kuwi, ya ora sida tak ijazahi. Nggih, sanggup saya ngene ya. Sametune kok omah kene engko kowe mulya aja nganggo klambi ngono kuwi. Cara biyen niku kan nganggo jubah, mboten nganggo gamis. Mergo piyambake kan pensiunan wali kota kan klambine apik-apik. Cara wong sakniki nganggo klambi safari ngoten lho nggih. Aja nganggo klambi ngono kuwi lek mulai salino klambi gamis. Klambi gamis iki cara
Terus saat ini nggih rompi ngoten kate singlet itu nggih kaosan singlet ngoten mawon. Lah mantan wali kota kaosan singlet. Lha lek wis ngono lek kowe gak duwe ya suweken nganggo lading ngono genteng trembel ngono bar ku ditambal. Suweken ngono golek kantong apa tipak terigu apa tipak orea ngono. Gak ana tali kalungno ning gulumu isenono klungsu kurma. Jadi kantongan niku diseni klungsu kurma. Klungsu kurma niku nggih isine kurma niku. Nah, sirahmu cukuran gundul, jenggot berlosmu cukuran kabeh resik. Nah, lek wis gula tabuhan apa-apa sing kotekan apa-apa gawe pengumuman kaya gede ngono. Lah engko nek enek pasar kon rame-rame wong kowe mara rono pengumuman sinten sing purun ngetak sirah kula kei hadiah klungsu kurma. Mulai ana wong digawe ya mara ngono ambek nutuki tutukan apa tabuhan kuwi mau pengumuman sinten sing purun ngetak sirah kula sukani hadiah klungsu kurma setunggal. Mulai nek cah cilik-cilik ya ngono. Ora usah suwe-suwe 7 dina ae. Jadi nuwun sewu. Napa? Salah satu hal nggih. Salah satu bentuk ini napa seorang guru mursyid sufi, mursyid tarekah niku lek ngajar murid model ngoten niku mergo sing badhe diklonthok niku duduk soal reket-reket dosa-dosa biasa. Mergo sing dadi badhe diklonthok niku hijab sing paling caket teng manahipun masing-masing murid ya niku rupa pengakuan niku. Masih punya rasa bahwa saya lebih dari yang lain. Niku dadi hijab. Ngoten. Wah niki terus niku hijab paling nempel nggih. Niku cara wong lara katarak kudu dioperasi niku lho mboten operasi mboten saged. Lek terima diwiritno semakin banyak wirid yang dilakukan maka akan semakin banyak pengakuan dia terhadap wirid itu. Berarti akan semakin kandel pengakuannya maka akan semakin jauh dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi murid sing model ngoten niku lho ditambahi wiridan mana malah metu karomahe, metu jaduke, metu mandine, malah ora metu tawadhuke, metu kemlalate. Gila ya? Wale mboten angger wong wiridan, mboten angger wong riyadhah niku mesti enten manfaate kangge soal usul teng Allah. Mungkin secara khasiat dhek iso mandi niku mungkin iso muncul. Karena mboten enten amal sia-sia niku mboten enten. Tapi sing dibicara teng mriki niki mboten soal khasiat. Niki soal kelancarane ati supaya saged komunikasi usul dhateng Allah Subhanahu wa taala. Niku sing dadi soal. Ngoten. Mula nggih anyar banget. Wonten kisah malih. Kisah malih niki kisahe yang sing apa nggih? Pengen belajar ngresiki ati. Niki kula dereng nek pengambilan kitabe kula dereng namangke kitab napa. Tapi niki sing nyeritani guru kula Ki Jamaluddin Tambak Beras. Nah, kula matur dhateng Pak Jamaluddin terus iku sing nyeritani Pak Yai Juwaini Tertek. Pare. Nah niku nyeritakno Imam Ghazali. Terus Imam Ghazali niku saged istilah dados hujatul Islam, saged setingkat itu pangkat derajatipun Imam Ghazali niku ternyata cara wong oleh nungsang jempalik lah napa nggih tirakat riyadhah niku nggih angel banget. Teman bayang nih secara kepangkatan Imam Ghazali niku seumur 22 tahun pun dadi rektor Universitas Nizamiyah. Umur 22 tahun lho. Umur 22 tahun pun dadi rektor Universitas Nizamiyah.
seluruh fasilitas istana kekhalifahan Saljuk itu diserahkan kepada Imam Ghazali. Bahkan tempat tinggal kalau saat ini rumah dinas Imam Ghazali itu di samping istana. Seluruh fasilitas terpenuhi. Bahkan karena saking terkenal Imam Ghazali, digambarake murid-murid Imam Ghazali itu 300 orang yang serbannya besar-besar. Maknanya muridnya itu ulama-ulama. Seluruh bidang ilmu Imam Ghazali menguasai. Cara wong nun sewu napa nggih mboten mongko. Napa nggih mboten populer ngoten napa mboten cara wong kemletak. Mesti niku perlu enten napa semacam puncak dari itu semua. Akhirnya Imam Ghazali niku malah napa nggih? Cara wong ngoten bingung. Lah piye? Kabeh wong ngarani apik, kabeh wong nyanjung, kabeh wong nggih. Mboten-mboten sing nolak blas. Sementara menurut pengamatan Imam Ghazali piyambak masih terlalu banyak kekurangan amal saya, terutama soal keikhlasan beramal. Akhiripun Imam Ghazali ini mondok malih, singkatnya cerita waktu itu, mondok malih. Nalika mondok niku teng pondok sing enggal niki terkenal niku kiyaine niku kiai napa? Kiai Torekoh cara sakniki kok kiai sing ngurusi soal akhlak batin. Tengene pondok sing enggal niki Imam Ghazali mboten diulang ngaji. Mboten. Imam Ghazali malah gawe kowe ora iso mondok ning kene iki. Nggih, mengko riyen to iki. Lah kowe pengen mondok kene syaratnya abot lho. Syaratnya abot. Syaratnya apa iki? Mulai sesuk isu lakonono ya. Mulai sesuk isu saben bar subuh kowe kudu nyapu latar iki ning gak oleh nganggo sapu. Kudu mbok keruk nganggo tangan. Nemu telek pitik ya diresiki tangan, nemu reget apa ae kudu diresiki nganggo tangan, gak oleh nganggo alat sapu. Sampeyan bayangin ini. Asale rektor universitas wis mondok tegeriku terus dadi tukang sapu, ngoten cara mendesle ati terus niku. Dan niku tapi Imam Ghazali karena panjat pengen ngresi ati, ditekad kali Imam Ghazali. Ya pun sampai berjalan 1 tahun. Akhirnya kali gurune didhawuhi, wis kowe saiki munggah pangkat. Wis lulus ujian nyapu saiki munggah pangkat. Mulai sesuk isu ganti pekerjaanmu. Niseni jedengku karo ngresiki WC-ku. Ya ora oleh nganggo alat. Niku Ron bayang nih, neng krono pancen gak ada tekad pengen ngresiki hati. Imam Ghazali mboten gelo. Memang beginilah caranya ngresiki hati. Sampai suatu ketika, si Imam Ghazali ini, napa? Guru Imam Ghazali ini pengen musibah. Masjidnya pondoke keterak angin puyuh ambruk sedaya. Terus didandani malih. Mboten ledangu kenging angin malih ambruk malih. Terus bolak-balik. Akhirnya gurune Imam Ghazali terus dawuh. Wis anu wis saiki tak kei tugas. Tugasnya apa? Ono golek ana wong sing bentuke ngene tibane kuwi sing dimaksud Nabi Khidir. Omahe ngono nek pinggir segara sowan-ana takokno kok pondok kene kena musibah bolak-balik perkara apa? Saestu Imam Ghazali iki mlelono ngoten. Sampai
goleki wong sing cirine didhawuhi gurune niku mboten nemu-nemu. Tapi kuatah pengalaman rohani sing dialami dening Imam Ghazali. Sampai Imam Ghazali niku akhirnya panggil tiang nelayan sing teng pinggir laut ditangleti, Pak jenengan apa kenal tiang sing bentuknya ngeten, wajahnya ngeten, ya, lampane ngeten-ngeten. Oh nggih. Kemudian kalau gelane sing ditutur niku jero laut. Lah napa sampean badhe ngriko? Lah kalih guru kula diutus ngriko ae. Ya sampean silem mawon. Begitu niku nekat Imam Ghazali karena panjen perintah gurune, ya. Karena panjen diperintah ditugasi gurune, bisane ketemu kedan jegur. Segoro nggih jegur Imam Ghazali. Pun bismillah cara saiki kalah cacak, menang cacak, mati ya wis. Niku tibae bangsa silem teng segoro. Imam Ghazali niku teng mriku mboten kelelep tapi malah saged mlebet teng njurunipun pon napa Masjid Ageng. Dan terus usama Masjid Ageng pas jamaah ditunggu mawon imame sinten dadi bae imame niku nggih tiyang sing dimaksudne gurune niku Nabi Khidir. Soten piyambake ngancam malih sing pokoke berjamaah arep tak sowan. Tiba anggere bakto jamaah mboten wiridan langsung ilang. Anggere bakto jamaah mboten wiridan imam langsung ilang. Sampai Imam Ghazali ngewekat. Pokoknya aku kudu jamaah ning guru dhewe ning ngarep dhewe, gurine imam pas. Engko bar assalamualaikum wasallam jubahe tak ganduli. Ah, pun musawaten ganduli saestu sekali imam masjid niku Nabi Khidir. Langsung Imam Ghazali dipun dawuhi, kowe lak wis ya lu toli kok tahu ya diutus gurumu ta kandhane gurumu sing marai pondok pesantren oleh musibah gede kuwi persoalannya sepele tapi ora sepele diarani sepele ya kena diarani ora sepele ya kena ya napa to mergo gurumu kuwi duwe anak wedok prawan wis rada tuwa wayahe rabi ora dirabekno kuwi meneng-meneng gurumu ki zalim karo anake dhewe mula lek kepengin pondoke slamet ora rubah-rubuh ya anake Pak Yaimu kuwi kongkon rabi karena Imam Ghazali niki cerdas. Imam Ghazali ku cerdas daripada aku kok ditakoki nek kon balik rene nah. Tak takokno sisan lah judune sinten ngono pisan. Akhirnya kali Nabi itu dijawab ya judune kowe dhewe. Wah niki ujian malah. Artinya ada ujian dalam arti kejujurannya diuji, ketulusannya diuji, sekaligus keberaniannya pun diuji. Terus yang penting malah apa sing diuji bahwa apa yang dilakukan sengsara sampai jegur laut kaya ngoten niku ternyata semua sama sekali tidak ada hal sing bali manfaat teng piyambake. Lah kok para terakhir Nabi Khidir malah nguji sing dadi bojone kowe dhewe. Dan itu ujian berat. Belum selama ini dia berguru dulang kitab orang dulang apa malah dulang nyapu karo kon ngresiki WC oleh tugas berat kaya ngoten semua itu sudah dia lakukan hampir lulus. Maknanya hampir lulus itu dia sama sekali tidak berharap ada kemanfaatan yang kembali pada dirinya. Kalau peneliti wis berhasil memendam diri. Nah kok ini karena Nabi Khidir malah dijauhi bojone kowe dhewe salah dhewe takok saestu usamatan Imam Ghazali langsung sendate cerita sematur napa entene terus kalih gurune nggih langsung
dinikahkan kali putrine kiyaine niku mboten ledang kiyaine sedo. Akhirnya pondok niku sing ngurusi Imam Ghazali. Ya. Maksud kula napa niki kula ceritakan. Bilih sing jenenge latihan asor, latihan ino. Latihan niku kudu dilatih. Sampai asor ino itu menjadi makanan harian kejiwaannya. Dengan begitu kula panjenengan boten gampang oleh nalika nglakoni keapian, ora nuntut hasil keapian itu untuk kembali pada dirinya, tapi benar-benar itu diserahkan secara ikhlas, betul-betul ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Niku cerita-cerita Jawa pikarang kata sanget to nggih. Damar wulan nggih. Damar wulan ceritane kan nggih ngoten niku. Sing asor, sing ino, tapi ketika piyambake nampi kanugrahan saking Allah taala, yang sing model ngoten-ngoten iki mboten kagetan. Hanya Nabi Muhammad Syekh Khalid didamel yatim, Syekh Khalid angon wedhus, Syekh Khalid napa dibina, dididik kalih pamanipun Abu Thalib. Ya Abu Thalib niku tiyang sing fakir, tiyang sing melarat. Sampai pun menjelang dados nganten mawon. Hanya Nabi Muhammad kedah jadi karyawannya Khadijah sendiri. Niku kan berarti nujuke napa? Kados didhawuhaken teng dene hikam niki, bilih tiyang sing mboten purun memendam dirinya, memendam wujudnya, artinya meninggalkan harapan popularitasnya, maka apa yang dia kerjakan tidak akan bisa menumbuhkan amalan yang baik. Upama metu ngamale niku buahe mboten sae. Lah kepengin tukul amal sing sae niku kudu berani, punya keberanian untuk apa? Melepas kepentingan hati, kepentingan diri terhadap manfaatnya amal niku. Dengan bahasa lain mriki dipun dawuhaken idfin wujudaka fi ardil khumul. Sejatine sliramu kuwi ora wujud ben ae omong ngoten. Sing duwe wujud sejati namung Allah Subhanahu wa taala. Kula kinten niku mawon sing saged kula aturke saat niki. Monggo kita sami ndonga sesarengan Al-Fatihah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi tabaraka wa sahabatu Rasulillah ajmain alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat tabdilana biha jamal hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati ya ba'dal mat. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-khaira kullahu wa na'udzubika min asy-syarri kullihi ya man bi yadil khairu kulluh. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.